Kondisi Margomulyo ya puter balikan, macet total, ana wit rubuh nang tengah embong ngebruki trailer. Ya, ngebruki trailer iki. Macet grek iki ana jalan situ jalur tol lho. Wis obah iki ngebruki trailer lho. Ngebruki Euro. Oh, itu Euro PT apa itu? Pendek, pas kena dasi itu. Yo, sing arah ngetan iso sabar dhisik. Kondisi wit roboh, udan angin. Yo, ini ngene Euro iki. Pas kena dasi Eurone. Oke.